Oke. Wush. Wush. Poh enak len. Poh nuak pesawat wisis len. Poh. Aku mepet-mepet pager len lek nuak pesawat. Wuh. Tekmu ndi tekmu? Ndelok tek woi woi woi. Wah, oh enak nang pesawat janan. Isis. Wah, meh nabak kembang, Len. Aneh piti e. Wah, kembang. Bang cuy. Wung kembang. Wung kecuy nanti jagung angga cuy pupuke gane larang terus jagungnya gak patek subur sukete akeh wis mumet cuy mumet pindah cuy pupuke cuy kalem. Apa iki? Nah, iki jenenge anu cuy. Jambu Duksono cuy. Cek entah. Wis mateng rupane abang. Kasih. Lebih pak. Wah kali ini gede cuy. Awas cuy, nabrak jambu cuy, awas cuy. Poh. Apa didel ya anu dise sing lanang? Delok wedhus cuy. Delok wedhus. Wuh, nek sapu di PP cuy. Masa pipi ya nek turu. Turu mang tapi engko tak. Lawan ya turu dajane. Bensin ini memang bekok cuy wesan los tadi gak lupa Mega cuy, poh, mubeng anu cuy, wow, kita tas tuku bensin kang aku, suwin tak eh, bensin saya so,
dus meh nabrak cagak neh didit wah ana musuh cuy ngendi ana monster ngendi ngendi neng kalongan. Wus po main nabrak cagak wus wow. Tin. Wah, miring cuy. Ana wet kambil guling cuy, wi nang pot wi. Wet kambile. Iki kembang miyana cuy iki cuy, alum kembange cuy. Pitik cuy, nunggu gabah ding. Dipantau cuy. Enek dinosaurus apa kah? Mendino ngendangi gedang cuy. Mateng kok gedange. Wah, jentah cuy. Didit. Didit. Minceng pawane wong cuy. Didit. Ada orang cuy. Poh oling cuy. Mulih cuy ngendangi gabah neh cuy. Gabah engko sanoke ditutuli pitik cuy. Didit. Lek enggak horizontal sama lek tiba cuy. Jadi ala kami muni. Wong. Dejem.